Wiratamaya putranira Ranggalawe Adipati Tuban Sri Uning putrane ngati Wasopati nalika ing buti kapupo ing madya loka rangatanding lawan minyak jingga senadyan kasanira prapteng lampus alabu negara yo aja ayo sing hati-hati sing pletok Tepuk tangan buat Putra Keteng. Terima kasih. Satrio Wahyu Muda. Maksoro, ma gitu. Hey, ho, hey, ho, hey, oh, hey, oh, hey, ho, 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 hey, ho,
kidung tresno mongko prasetyane jiwa nadyan pinangan samudra hati iku tanpa Genting tresno bikasake ing ruwita yang sampai satrone ati cahyamu amat sange saratre dayatyo kembang ngewangi
karo ya leren-leren barang ya joget ki ya karo lempoh iki ya karo ngenalke pambukaan reyok Satrio Wahyu Satrio Muda saking dusun Kentreng. Wah, mbok pilih kadang-kadang penonton ngincing ajeng nanggap ajeng ngundang regane murah sing baku nembe promo dadi kang mriki ora guyang-guyu nak njur kok ndempel kaya sampean. Guys. Ayo co, teruske wis do padha. Yo. Rada mari ta kesele. Yo, teruske. Ayo para sorek maju kabeh. Lumaksono. Terus ya. Gitu. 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 Oh, hey. Hey, ha, hey. Dasare penyanyine. Ayu, sing Mario bagus-bagus. Yo. Ha, hey, ha, hey. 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 Hey, ha, Satrio Muda Rembaka. Ya. Oi. Hey. Waduh. Yo. Waduh. Staminane rada lenroh. Wah.
taan kolak parati senang kelai ngesenikas jaga niro. Beri oplos yang meriah untuk Wahyu Satrio Muda Dusun Kendeng. Waduh lumayan. Yuk lanjut co. Ayo para soring maju ana palangga. Bukti utawa mati. Ho hey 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 ho kencana dadi titihane Mas Surya Dewa banyak seake tanah sumunan uga esamane Sang Dewa bisa nyakseake Nyi Rara Kidul Kanjeng Ratu Hetlata Segara Kidul. Yo, waktunya. Ho hey ho hey ho hey hey ho hey ho hey Hey. ho hey hey ho hey hey ho hey hey ho hey hey ho hey. Kidul kae apa manuk Baladewa